Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mae hari ini. Isu-isu blakrek neng BNI Mae. Ngeter apa guys? Ngeter apa senan welut, sambel welut. Neng gone Mbak Jum ki lho, Mbak Jum cepu. Oke, bolo. Selamat pagi semuanya, selamat bergabung hari ini. Semua sehat semua. Alhamdulillah. Iki mang ceritanya aku bar masak, gawe sambel welut langsung tak ode. Saiki gayane ro ode, Mbak ya. Ode iki apa OJGD? Ode iki ditukani Mbak Jum 5 bungkus muga lancar ya, Mbak. Alhamdulillah matur nuwun tak terotok kene iki genten aku ape sarapan. Sarapane bakso. Karo ngecek bakso apa iki ning kene iki jenenge iki. Ya, sik kon njaba. Oke guys, mie ayam lek cipto samsat pojok dienggo bayar sepeda motor iki lho pokoke. Lah iki aja lali nek menggok ning samsat bar bayar, nek wetenge kaliren masuk rene. Tuku baksone lek cipto. Oke. Lho Dek, walah lah. Baksone aduh. 10.000 walah 10.000. Ning brok-brosot kalah. Jos tenan. Oke. Kuwi cangkeme cuwek lho, Mbak. Iki tetelane guys. Tetelan ula apa? Walah lah. Wong ngene iki mangan tetelan nek bodo besar tok, Mbak. Saiki tete rasa ten bodo besar ki sampe tetel to, Mbak. Wis to. Mie ayame yo enek, Mbak. Ada dong. Iki mie ayame, walah iki tetelane akeh, Mak. Lho. Marai pitik potong. Weh, mulak-mulak. Ya oke, bolo. Iki lho baksone tak sote Mbak Jum kok mangan bakso? Mangan lho. Walah, jos tenan tak buka ya, Mbak. Wis tak gawe, Mbak. Aja lali ya bolo-bolo. Nek ning samsat menggo ning gone Pak Cipto. Bang Duta. Bang apa ke? Arep Bang Duta Insani. Oh, Bang Duta Insani cepu. Oh, kene. Berarti ya kene tanggaku nek, Mak. Walah baksone jos tenan iki. Mbak kosongan, Mbak. Kuwi kok doyan. Oh, kosongan. Oh, enek macam-macam kerupuk, pangsit, lontong. Iki tahu-tahune ya gaweane dhewe. Ya. Jos. Madein Homet iki. Iki ya ese ning kene, delok to. Nggone gini selesai kene. Menune Mak, iku menune. Iya, iki menune disediakan daftar menu hari ini bakso dan mie ayam lek cipto, guys. Bakso daging cerit 9.000. Bakso telur cerit podo ya Allah regane murah-murah, guys. Jos. Ketoke aku kurang banyu, Mbak. Kayak kuasa ite, Mbak. Mbak Jum ya ini orang kerja tak anu tak. Pokoke budal. Sing penting madang sih. Oke, siap, guys. Engko digawe TikTok barang iki. Iki syuting YouTube-e yo, TikTok-e yo. Swidak 5, Mbak. Umum ae. Swidak 6,6.000. Walah, ora umum lah isa. Manyak glowing tapi iki anu kena bonat, dadine user ngono. Apa nek Ora apa-apa gambarku ijek kok Mbak Jum to. Alah jenenge wong saiki senengane ngono kuwi ya. bener ning TikTok berteman mbak aku. Wis koyoke wis tak pencet. Jipe jos. Yo. Engko nek gene tak jos dhewe ya. Alah ngene iki ya direwangi. Aku biasane nek yane mangkal Mbak ning Pasar Merah. Mongkone nek yo dodol lontong pecel apa ae. Engko nek Mbak Jum cara mono balane dokter-dokter kuwi pengen pesen kok Mbak Dari, Mbak. Oke, siap. Bedan-bedan ngetero gelem aku rak ning rumah sakit anyar le. Iki lho kene. Rumah sakit Cakra Medika NU. Yo roh aku. Wes kok tak promokno. Engko nek aku kudune rono nggawa kerupuk 5 ngadah Mbak Jum dadi roh. Nek gak nggawa kerupuke yo nganggur le. Nek rono kudune nggawa kerupuk iki lho ngono. Walah ciblok. Tisune endi, Mak? Iki nggone mojok tapi rame, Mbak. Rame terakhir. Iki ndek ngenane alhamdulillah le rame-rame ya melok rame le. Alhamdulillah. Aku yo rame, Mbak Jum yo rame kabeh. Pokoke iki sing penting iki dodol apa ae anger receh cangkeme ya rame. Mae tak nggon kono. Tok lebok. Lah nek kene Mas kepuntel wong mati. Nek kene kepuntel Mas.
Wong lemu kan mbok bakul apa? Kok es bakul sembarang kali. Oh, ngaleh. Ning kene. Kene kepuntel gak situ. Rasa tahu ya, Mbak? Gak usah aku mau tahu. Nang kene kepuntel. Oh. Wis to, sarapan ora duwe indel-indel sarapan indel-indel loro. Lah, undul-undul. Kedhe longkas indel-indele metu. Wis bar mangan wareg terus sampe mulih iki pamitan. Mbak Jum, terima kasih ki wetenge wareg ayo mulih. Wis pokoke aja sampe nesu pokoke ning kene iki. Gak sampai wong kene kenal bakul mie ayam. Aja Bakul sampe mie lesu. ayam, bakso kenal kabeh ora ngara lesu awake dhewe. Muga-muga bakul baksone didongakno lancar terus sampai nanti. Nek dienggo bayar kontrakane ya Mbak Jum ya. Lagi gue kontrakane. Unggah kaji. Lah, bukane kan akeh. Soalnya alam sepi Mbak iki. Wong bakul marik jagat dunya akhirat pokoke sepi kabeh iki. Sing ora sepi ngono lho. Sing ning akhir jatinan. Sing ora sepi iki lho. Iki Sepinan. baju iki ora sepi baju. Lah yo. Sing ora sepi ning jatinan. Golek dong. Dilanjut nang bareng karo pesenan bol sambel welut ning Samsat ngene Mbak Jum. Mae malah ditraktir ditukono bakso. Tukono es teh ya Allah kumpul terus. Gusti Allah pun bales Mbak Jum kumpul rezekine lancar. Rezekine lancar golek sandang pangan dene pengen anake. Anake telu ge sekolah kabeh ning Blimbing. Tapi manggone ning Blimbing omahe kerjane ning Cekung. Ning rumah sakit NU bagian resik-resik. Nek sore didul es. Ning Samsat ning sore Samsat. Mang berarti dununge dodol welut mang untuk 11 bungkus. Soalnya lelene seprapat barang yen ongkos lele, terus sambel panggang. Jadi trai begini ya leren nek. Tambahane tak truk cucian piring, tak sapi, gak leren. Ini bubuk dadak untuk bak. Isuk-isuk yang gorengnya soalnya siang mau buah yang randu buah yang randu pindu wis sing nang Karang Pilang ning Tambun. Jadi ini rong dino ini rong dino. Kilo jam 5 aku. Wis, sik tak angkat. Iki lho entene. Oke. Untuk sampai ini guys.